wabarakatuh. Dumateng Bapak Kepala Sekolah ingkang kinurmatan, dumateng Bapak Ibu guru ingkang kula tresnani, saha kanca-kanca sedaya ingkang kula banggaken. Langkung rumiyin, muga kita sesarengan ngaturake puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paringi rahmat lan hidayanipun. Saengga kita saged kampal ing papan menika kanthi wilujeng. Maken nami kula Priyaska Delia Dwi Permatasari, absen 9. Ing dinten menika kula badhe ngaturake pidato ingkang ira-iranipun cara nggawe kompos kang gampang. Kanca-kanca sedaya, kita asring mirsani sampah ingkang ngubengi kita. Sampah menika menawi boten dipunolahe kanthi sae, saged njalari masalah lingkungan. Salah satu ngalipun cara ngatasi masalah sampah inggih menika kanthi damel kompos. Kompos menika napa? Kompos inggih menika asil pengurangi bahan-bahan organik kados sisa-sisa tetuwuhan, sampah rumah tangga, utawi kotoran hewan. Kompos saged dipun ginakaken minangka pupuk kangge tetuwuhan. Damel kompos menika boten angel. Kanca-kanca, kita saged nyinengaken bahan-bahan ingkang wonten ing sekitar kita. Alat lan bahan: 1. Wadah utawa kontak kompos. 2. Sampah organik. 3. Lemah. 4. Banyu. 5. Aktivator kompos. Cara damel kompos yaiku: 1. Kumpulake sampah organik lan pisahake saking sampah anorganik. 2. Cacah sampah anorganik dados ukuran ingkang langkung alit. 3. Lebokake sampah organik ing wadah kompos. 4. Tumpukake sampah organik ing kanthi lapisan lemak. 5. Siram kanthi banyu secukupe. 6. Bolak-balik kompos saben seminggu sepisan. 7. Menawi nyinakake aktivator kompos, campurake miturut aturanipun. 8. Entosi dumateng kompos mateng kirang langkung 1-3 bulan. Kanca-kanca sedaya, kanthi damel kompos, kita saged ngurangake volume sampah lan ngasilake pupuk ingkang bermanfaat kangge tetuwuhan. Menawi kita nginengake kompos, tetuwuhane badhe subur lan lingkungan kita badhe sehat. Mangken pidato ingkang saged kula aturaken, mugi-mugi pidato kula menika saged bermanfaat kangge kita sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.